dan juga rekan-rekan di Bang Musik Daun Probolinggo, ya. Pastikan momen bahagia Anda, pastikan apapun acara Anda, jangan lupakan kami Wali Songo Kalimas Sodor dan sound pendukung malam hari ini yang begitu wow luar biasa. Siapa dia kalau bukan si Juno Audio Boys Pro. Oke, dia keluar. Ini dikasih satu lagu apa langsung ke pemantai terlebih dahulu? Monggo, rekan-rekan. Oh, ke pemantai dulu, G. Untuk rekan-rekan datang di Pipin dan di pandu oleh Mas Pipin Tepuyu. Sampun paripurna anggenipun sang temanten kathah kenang dicara halir barma. Salam majeng sang temanten kagung. Tangki sampun sesalangan nirika. Kanjeng langsung kumlawe astanipun sang temanten kagung. Kanugi temanten kutip ngadakaken adicara ambalang santen. Kanta tempat dodo kanthi tiba dodo. Kanthi sarana sampun tiba wonten ing tempaning batin sang temanten. Kami laksana kalajengaken adicara sungkem ingkang kami jenisan kaya mangkene pangandikanipun sang temanten. Kang Mas kula ngaturaken lajeng rawuh kirang Kang Mas. Iya ya gendut, tak paes kok ya gendut. Kaya mangkono pangandikanipun sang temanten. Kanthi laksana dodok sang temanten putri. Kami laksana kang bakal ngadakaken adicara wiji dadi macam-macaripun dipun bukak ujiipun. Alas ingkang menika badhe laksana matur nuwun bismillahirrahmanirrahim pecah sanyo wujudipun tinggal tiyar geger jantan panjang sang sinten sasampunipun dipun pecah wujudipun tinggal lajengaken dipun basuh kanthi kaya mangkene pangandikanipun sang temah. Kendo wilujarawo yo dole mantu ku anak mantu
bokok terandernya jalu wonten sapa malam dahulu tahu pak mat minulnya dari pak sewa tapi sana pak anak-anak bukan cuma bro atau iya iya kurusi amarat kurusi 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 amarat kurusi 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 Thank you.
Abdi ingat